Sampai yang ini gurung dikirim ay. Selor nggo kopi mangga nih Rene. Opo arek iki. Lagi mau? Nggo wedang ah. Oh, gak nggawa le. Sama digawa selor ngono. Tandi ku mang arek. Mbo arek iku. Oleh ono ta? Lagi mau? Iki aku sampai oleh bunderi oleh piro ping telung nuk iki. Cek gak Rene ae. Oleh ono arek iku gak niat iku. Ya mari kita golane. Cek tenutuk lagi lho, cek anu rezeki. Oh iya, silakan. Aku selak ngelak iki. Ya mari ki sik. Gak niat arek iku. Ya wis golek ono. Aku sik tak asuh. Gak kuat aku lek ono wedang kopine iki. Ya suwa sik, mari tak goleki sik. Ya opo selor iku rek? Aduh. Mbek gatel kabeh nek wedang. Ate burung ini kate ikut nyengkut. Nah dadine. Gak ngono paling ya 15.000 setengah hari. Lor, selor, Mau, nang ndi arek. masih mau? Gak gawa bako ah. Tak gawa le mari ki. Tak anu bemno selor gawa mari ki. Sik tak golane selor. Waduh, wong lemute koyo ana jaran ngene. Nang ndi arek yo. Lor, selor. Nang ndi arek janjene yo. Golek wis mang. Ku nang turu ku. Lor. Selor. Lor. Selor. Selor. Lor. Nang ndi arek iki? Selor. Lor. Selor. Nang ndi janjene? Lor. Lor. Selor. Lor. Goy gombel arek iki. Lor. Selor. Waduh, kena ae. Tak balik wis. Aduh, Mbak Simo iki kesasar pisan iki kok gak balik. Oh, syawak sampai ngelu ini, ndas. Yang dia wong loro iki. Waduh, nyambut gawe kate lek golekan tok. Ngono lek dilereni jeragane kate deleming. Digolek wis. Aduh, Arek iku pancane ngelak ngene iki. mbok gawe lek golekan tok nyambut dibayar pamurah gak gelem. Ngono gak kate digegeri tok mek bojone ngono. Oh, beling ngono nyambut gawe. Digolek. Aku tak liwat kene sik. Ayo. Nah, wis digoleki. Waduh, mangkane pirang-pirang puluh hektar iki. Ya lek gak arek iki engko kesasar. Gila di tangan wis gombel aku. Iku kok rupane kok. Loh, iya. Ya iku wis. Tahan balange arek iku cek ora tuman. Lah iki ora ngakali jeragan, ngakali kancane. Balange. Apa teman-teman enak Garing lo, gerjeleng-gereng lo. Kapok, ambeno ngakali kancane. oh reng ada Bathok kan niku le. Ambeno. Kancane wis oleh pirang bunderan kok turu. Kapok ngono. Garing lo. Kayak beda kene tuluk mo. Apa tinggal singitanmu. iya Garing arek iku. bener Tuman. Gajaran-garan lo. Oh, sabar wah oh. Wadah, wis seru basimo. Loh, rene wong iki apa iki? Seru areke. Mungkin garjeleng-geren tok iku. Aduh, lho mau. Ayo basimo. Awak nyanyi lagi. wah hantu ngarah
Lah macan ora lu. Ada takok men macan kok. Turu lek Oleh iku. iki. Kancane delok-delokno hantu. Nuwakno macan. Doi sepangling yang kancane. Apa ya? Lah ruah. Sampai turu tok. Kelengo bener ruah. Oh gak ro. Gak ro, Bah. Aku timakno macan. Timakno hantu. Apa lo? Apa ori kok iki? Wadah iki dijak nyanyi darak turu. Ayo ndang dinyanyi. Ayo i. Loh, mumpung burung konangan jeragane iki ayo. Ayo wis. Waduh. Kadang-kadangan ngene to kon iki yo ayo antok Mang. Loh, mari ki diombeni. Tuh. Iki lho. Nek iki mang aku. Loh, iki koyo aku sing ngantemno nyang selor turu mang iki. Ya saya silang ngono, Bos. Aduh iki dibalekno iki. Nah wis kah? Ayo. Oh. Loro. Oh, gelap masih mau. Waduh, nyangku hantu bingko. Ya opo iki Kang? Aku ora rong pirang lari riko dadak turu. Bekel ya turu ta. Aku iki ndah ngelu. Nenek wedang iku. Datang ono kene kok bingung. Wah, tinggal turu tok. Bingung opo? Kesel ya turu ta. Kalau kesel. Apa kate pengawean tok? Iki sampai ngelu ndase iki. Apa oh. Waduh. Apa ngantem iki tas? Ngombe ae aku. Aku kena antem iki tas. Lah opo harus ngantem. Waktu itu aku turu. Ayo nang pondok ae. Ayo. Pokoke dintekno biar kok Kang. Ora lah, ayo ora wis. Oh ya saya. Hon iki. Tuh. Golek yo pipan kono. Oh, golek sak kilo aja une sih. He, wah, gue semua nanti itu. Ayo, Lor. Waduh. Kok cek dure iki lek nyabrangi. Njiluk supaya aku. Muka sedang bar guru. Aduh, gak iso aku lek luwat dhuwur. Kecilin awak. Ini kopi ini abang nih. Aduh, salah sak beduk. Engko ngebon. Nek kae tuku pocar. Yo. Oh. Masuk dek ini. Aduh. Kesel wis. Kopi nih. Aku ngombe sih. Yang ngombe. Salasan jan. Oh, alasan. Kayaknya drop lagi. Aku tak layan sih. Ayo, ada ya nois. Tasku ngelu. Aduh. Wong macul barange wong kok kabeh kate leyan. Aduh wonge kok ya gegering wis dipraini. Aku kata dulu, ngeluh. Oh. Kabeh itu. Aduh. Bukan mbe iki. Ngantuk melok macul. Oh. Oh hello. Turu. Awang gantung. Duh, aku ono ndek endi iki, kok ono ndek tengah alas iki. Awak kok sop toto tengah alas kene. Ketelarak ndek endi aku iki. Duh. Gak ketemu pelalane wong situk. Oh. Gak lor-lor kedul aku iki. Ya opo aku iki? Mandar petuk wong ae mar iki. Ya sopo iki yo? Kok koyo kena kampung blas. Tuh. Ya apa awakku iki? Mandar kepethuk wong. Pas gak petuk wong aku ya apa? Pas ono kewan-kewan sing anu iku ya apa awakku iki? Kayak ono wong wedok iku. Mosok dek alas ono wong. Pondok Ono wong wedok. wong iku. Apa ya? Loh. Mosok dek alas wong dodol jamu, kayak wong dodol jamu iki.
Wedi kuntilanak aku. Oh, kuntilanak Mas. iku lek. Mas. Mas. Ah, ono kuntilanak. Ono ketemu. Mas. Hah? Ono Mas. ono Mas. Si opo? Mas. ono kuntilanak. Dia iku Dia ini kena kuntilanak. apa lagi? Bah. Minten, Kudu. minten. Kudu riko saking anu riko ling-ilingan riko iki kang itu polo kudu ku Aku duduk juminten. Aku wong dodol jamu. Minten. Duduk. Iya, minten. riko iki ditinggal gorong oleh setahun wis ling-ilingan oh opo riko iki Aku iki wong ado. kudu riko iki kang turu lho sih kang turu riko iki oh kudu iku Mau dodol dodol jamu iku Juminten ora tau ro kok moro-moro juminten. Gini Pak, gini. lho iku dodol jamu iku kene Pak. Iya. Lah wong aku kae terone kok. Oh, saking padha. Juminten. Oh, Juminten jare Iki gorong sapa juminten iku? gorong anu iki eling praene bojone ditinggal minggat iku lho. Kuwi wong dodol jamu iku. Lambene padha, matane padha. Iya, tapi dudu iki wong ado. Minten. Sik. Nyagi ta nyagi. Kudu Takono ditakokno nang wonge ae. Iki lho wong ado. Aku duduk Wong Sulawesi iku lho. wong kene ya, Mas. Di hal kesim. Iya. Oh, Aku iki ketelarak nek ngene iki gak ro anu. kesasar jare. Pegel-pegel wis tak ngiyup sik. Aku Wong kesasar iku lho. ngiyup aku sik. Hari ini. Yo, ndak alas iki. Takonono mari ki. Saken. Takone mari kita kono lagi. Iya. Aku ditakoni Iya, aku iki dodol jamu. Aku mulai isuk mang. Pancen nek tengah alas iki munyer-munyer kok pancen balik nang kene-kene ae. Wis sampe kuatel kabeh aku iki. mosok gatel kabeh. Tak kukurno ya. Ngawur sampean iki, Mas, Mas. Aku iso ngukur dhewe. Iya eman kukune tah. Cok wis kukune wis abang wis dipiteki. Engko lek luntur malah abang yang jamu niku. Wis bawis tak ngukur dhewe ae. Iki lho jamuku pancet foto. Kak gelem tak kukurno. Aku sih gak kenal kono kono. Terus takon. Ya bae menawa gelem mriko iki. Age. Tak takon ya. Iya. Anu sapa jenenga? Jenange. Jenang-jenang. Kok sing genah lek ngomong niku aku, Mas, Mas. Nang tengah alas ngomong ngono iku. Kudu jenenge iki takon jenenge. Oh lah karo Jeneng ya. iya. Takon jeneng barang. Anu sapa jenenge? Aja takon jeneng tuku dhisik iki lho. Kok nggawa dhuwit kok ngon tuku ya. Ora aku gak duwe. Perengut-perengutan. Kenalan ae dhisik. Engko tuku lek wis oleh bayaran macul. Utang ora tukang. Tukang utang. Pak. Kan jamune oleh utang ah. Utang nyari. Lah oleh utang aku ya gelem mangga aku. Dudu iku lho apa? Nyile. Utang. Oh, Utang. Langsung tutuk hutang lho Mas. Kok gak sak kenang aku lho tadi omong dhewe tok. Kongkon tuku. Duh, wong loro iki kok anjuk tutuk-tutuk nang hutang barang. Tak tahu nang Mbah ae. Mbah. Sampeyan gak jamu, Mbah? Yo, Jamune sing bening kena. jamu Duk. Jerakane burung bayaran iki, Duk. Lek sampeyan tak utangi gak apa-apa, Mbah. Lek wong loro iku mau. aduh. Kowe tuwek ora jamu kaya batek Oh, iya. ora jamu. Oh iku lho. Masuk jamu ku lho lek bengi tatot silite tok. Cek nulis, Mbah. Oh, gas kulinu wis mangi. Mbah, Ngebut-ngebutno cekne wis bapak wong-wong ku rame. Sampeyan lek katene jamu-jamu, lek gak duit tak utangi. Lek wong loro nanti ngutangi anjene. Terus tuwek. Jamune wong anu lundah yo. Ono, Mbah. Sampeyan lek gak duit tak utangi. Ya, boring aku oleh utang. Ya. Menyek. Menyek aku mangi kalau utang apa-apa ya. Ayo.
Penting rayu wonge. Oleh utang. Iya. Ayo dirayu. Iya. Iku mangke oleh utang gak kira mangsa. Ya sakmene. Tak ngopo mungkin kecil, pokoknya oleh utang. Nah. Engko ya ado yo. Ambi. Iya kenane foto. Juga. Ngene ya. Koyo mbi ya wedhus ya. Yang suwe, kon iki. Puri. Puri. Ois. Puri. Ngono. Takono omahe ndi ya ki? Aku takon. Yo. Yo gak apa-apa ajane sing oleh utang iku aku gak oleh utang ya gak takon aku. Jane sing ngurus iku. Oh ya aku ditakon mari iki. Wis aja kakean takon, ora tuku kakean takon. Ora takon berarti gak duwe omah iku. Saken tulungan mari kok. Kira nanti Kau oleh takon. yo kau oleh Lah kapo? lah yo melo ae. Oh iya tuwek malu ae. Kono Kawan riko ae wis. kok nanti Golek no kos-kosan di kono. Saken di mau di alas ngene. iya ada praine padha. Iya, nek gawe piran-piran. Wong direken ampiran. Ki lho, jamu, tebaso. Kok dadi te piran-piran tok. Sampai si anu sing opo? Akeh wis pilih sing ndi? Ireng iki jamu apa iki? Ya iki, sampean cek gak gatelen. Kok Oh. cek dadi piran-piran nang wong wedok tok cek gak gatelen iki jenenge. Oh jenenge sing jare Dara ireng iku ta iki? Iya ireng. Padha beraine sampe anu ireng. Apa jare? Anu jare. Raiku ganteng kaya jamu iki jare. Aduh, mraene kaya caran ngono. Loh. Jare Mbak iki ganteng iki. Mustahil. Jajal takono mari iki. Wis Iko. rebutan. Oh. Anu jamu pegelincu ngono. Lucu. Pegelinu iki lho, kencur. Apa jare iki pegelincu? Utuh iki jare Mbak iki tas lambemu mencur. Lho, Wis, kali aku. Sopo ngomong iki lambe mencur. Iki ngono beras kencur. Oh, brakan curo nama mencur ya. asik ta omonge lambene mencur ngono. Anu jamu sing kira-kira ling-lingin nang Juminten ono ah. Ya lali. Aku ora ro Juminten kok anjok tutut Juminten wong iki. Ling-lingen. Iki ngene ditinggal mek bojone. Iki ngono golek jamu penawar rindu pulae ditinggal karo bojone. Jamu melupakan mantan. Lupa aku apa gak rindu? Loh, Cek, rindu berat nih kok. Mas, ngene lho Mas. Lek kepingin jamu melupakan rindu, cek lupa, gampang. Iki kan beras kencur, ditambahi obat nyamuk, diombe. Loh, kok ngombe. Oh, kono mbe. Kok ngombe mek ngamuk jare. Kok ngamuk? Obat nyamuk dicemplungi ngene wis ombe. Melupakan wis segalanya wihan. Oh, iku. Manjur, Pak, manjur. Waduh, top wis. Halo. Oh. Manjur jare. Nomor siji. Aduh. Teh nyoba. Tuku loro mari iki yo. Lek manjur. Duwe iku ya apa? Utang. Kok oleh utang. Biyen niku ana wong ngombe jamu, obat nyamuk. Terus ngene. Ngene lho. Nah. Loh, koyo wedhus mendem. Ambi. Iya. Mendem iku. Kowe ngene ae, aku tuku jamu ae. Aku tuku jamu. Anu icol, Mbak. Ijo lopo? Icol celono. Lah wong celono e katene ijolno lho lek mulai katene gawe opo? Teh muda ta? Sip wis. Sip. Ijono suwale wis engko mulene aku sing nuntun. Penak ndi kok? Lho. Ya ngene sip. Ayo wis. Utakno wis akhirnya te dijono.
Katanya mulai muda. Iya aku kok sing nonton. Kali koyo apa Mas lek ditonton? Ya kaya topeng monyet, Pak. Udah nek tok lek wong loro iki. Wis ta, sido apa enggak? Jamune iki. Sita tuku apa ora iki wong takon. Kudu dicoba dhisik, ngono ta manjur. Sido kate dicampuri anu, obat nyamuk. Ya Pak tok dicoba dhisik. Kayak sik tas diperagakno jare mendem, kepingin mendem dah. Sing iki mangsa iki. Waduh ya mangsa to kate nyoba dah. Lho ku aku oleh nyoba. Ayo, Mbak. Nyoba dendi wis. Nyanan mari ngono aku yo. Iya, mari kae riko. Lah aku mari ki kok berhasil kok nyoba wisan. Yo coba. Ayo, Pak, nyoba dendi, Pak. Loh, wong jamu. Ya nyoba nek kene ta, mosok kate nyoba dendi. Oh, aku di mana kok nyoba wonge. Nek nyoba jamune tak coba bagus. Ya wis iku wis sampean tak coba wis sing akeh apa-apane tak anono. Tekno lho ya. Tekno iki. Kuat iki, Pak. Oh yaudah ya kuat tenang ae. Riko jajal dhisik. Riko awake gede kuat jare. Kok sampean dhisik, Mas? Kuat. Duh, Mari dhisik. aku wedi kekuatan aku. Ya sing golek kuat deh. Wes akeh sampean kok Mas sing iki. Pahit iki, Pak. Waduh legi. Wah, kaipol. Wis tak coba audisi. Pahit lah Jare kate ngrasakno wis. Iya. Kok Iki mamate kok sing anu ah. Cong cara ireng ya pahit. ora biyo telah wis. Pahit. Ora. Jojo jajalan ku tak pahit. Seruput kabeh. Iya seruputan akeh, ku tak pahit. Oh, wong kongkon jamu koyo anu jajalan pahit iku. Wis ndek Iya kene. namungku ya. Iya, pahit. Oh. Oh, koyo trebal. Oh, jamu apa iki, Mas? Gak tuku jamu wis. Jare njaluk cek. Sa- Ya iki jamu cuk kuat iku. Salah awak wis gatel kabeh kok tambah kemangsan sop. Cek Kate. telen. Cek Kate. coba tok. Ayo coba nang basimo. Iya, cek kuat. Ayo ayo. Ayo cekelan wis. Iku lemes wong. Iya, cek kuat. Maju le ayo. Cekelan iki. Cekelan wis. Dron, buta. Cekelan. Cek kuat lek bengi. Kuat kowe iku wis. Assalamualaikum kok. Wis cocok guyon ae. Aku iki wong ado. Iki wis sore. Aku te meneng ndi. Nginep di omah. Kok lek di ana bojone? Lho bojoku geno metu. Kerja adoh. Kok nang tangga-tangga timano yo apa? Ayo tak wara iki jumiten. Ya wis melok wis timbang gak nemungken. Melok iki bojone minggat. Gak masalah ta? Tak apa-apa. Oh, aman. Aman ya, aman. Aman. Kecil. Maksudnya juminten sopo? Ngene lho, Nduk. Juminten iki bojone Selor iki. Juminten iku nyambut gawe nang luar. Selor iki ditinggal. Iya. Ngono lho. Sampeyan lek kepengin nginep ndek omah iki ya gak apa-apa melok Selor iki. Ngono, Nduk. Bojone nyambut gawe kok atene nggawa wong wedok nang omahe. Lho kok yo apa nang wong tangga-tangga. Kita wara jumiten mule, mrayane padha. Gak apa-apa wis. Aku iki kate njogo. Aman. Nyaman banget jaga. Praene iku Apa? padha mek praene sampean iku juminten iku ngono lho, Nduk. Ngene lho ya. Ya, Aku tak kenalan dhisik. ya. Jenengku iki Jumina. Iya lek wis lek nyeluk aku jenenge Oglep. Sampean jenenge sapa? Aku jenenge Solar. Helor. Oh, Selor. Ya. Sampean, Mbah? Nah aku Basimo Nduk. Sampean lek gelem gampang wis aku golekno kontrakan di kono. Oh iya. Ya wis gak apa-apa lek gelem. Yo. Terus Yo. kok aku gak kenal wong kono ya apa ya? Gampang wis. Engko ana dek kono meneng-meneng mbek mbok. Jenenge mbokku, Mbok Darmi. Kepenakan deh kok ono di omamu. Lah iya cek ana barenge mbok. Akan bengi kena barenge mbok.
Masa aku nak barang le bengi. Ya mbok wis rumadan pisan mriko gak apa-apa. Pada di rumah kabeh. Iya. Ngene lho, sik. Apa aku melok mbokmu pisan. Ya gak apa-apa pokok gelem. Aku cek penak. Ngene lho wis, maksudku ku ngene, aku golekno kontrakan liya ora kate campur ambek mboke. Mek lek sunggono kurang brambang bawang lho duwe tangga. Lek ono mboke kan aku kenal-kenal penak ngono lho. Oh, kurang kenal wis kate njaluk brambang bawang. Mbok kan sing golek Mas, umpamane. Wis, gampang wis lek sampean gelem wis. pamane ta iku. Lek sampean gelem wis gak apa-apa wis. Iya. Saiki Nek sida temen ya susah. ayo berangkat rono wis. Mulih. Awak gak duwe sadang panggonan gak duwe. Bolo gak ono lah kate sapa. Engko lek ono warang-warange ono geringe ono. Oh ya apa sih ono pangan karen-karen panganan kan kena tak kekno. Kon riko ae wis. Loh. Aja lu melok riko ae. Ya lek gelem. Pemagawean aku macul, gelem ta. Ini, Apa-apa. Mas ngene lho. Kang sapa mang Kang Selor? Oh, Gleb. Aku ngene lho, ora kate melok sapa-sapa. Mek golekno kontrakan tok. Oh, dia anu no. Rumah Pak Sodik. Oh ya wis lek ono. Oh iya. Sanune sampean. Oh. Ya lek ono. Murah lek dek kono. Ya Iya, murah. saken cek gak ono dek. Oh, ngono. Alas-alas to. Ya ayo lek ono berangkat. Ayo wis. Ayo. Tak terus Yo sing nang Pak Sotik. tenono aku iki Yo, iki Kaki, wis, gawa wis. gawakno ah. Wis sampean dhewe lho ya. Yo, tenono sik yo tak totoi. Au. Ngetangi kon. Wis. Ayo, Madahe lor iki lor. ayo Mbah. Madahe ndi mang iki? Agi aku melok ngetut-metong aku ora ro dalane.